enjang mas sorene sonten kula enjang mas ketumot sinten saben dina nelongso ati kelolan tuwa sak solahe tansah sio-sio biyen janji mas jare tresnani teko mukti mas kaya pati ora bakal lali marang aku iki ngono wae saiki kok mlendani rumah tangga mung kanggo ampirane teko lunga sak kepenake dhewe alesane nuruti gaweane kabar pisan ora ana buktine mangan duren aja mangan nongko mangan bakmi mas digoreng lengo biyen kenang opo saiki kok tega saben dina aku ditinggal lunga nelongso iki jamane rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja badang nek dikongkon yo sing temen la apa to kanca pengen urip loro ra gelem rekoso budidaya pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyoto tole jae jatul jae utul jare banyak oke badul kari siji tole jae jatul jae utul jare banyak oke badul kari siji. Jadi sampun ngaturaken sesen teman-teman ongko kalih Mbak Eni. Dawa bos.